Marine lamu-lamu rakyate ayam tentrem Mas menimpa berkah musik lho. Nggih, disengkai ben Campur boten sari. adem. Nggih, niki organ spek campur sari nganggo gamelan. Napa nggih? Nggih. Spek campur sari. Nggih. Nganggo gamelan yo gamelane Sare menika ringkes. kebote Mas Muna pun asring derek teng wayang kulit Ringgit Purwo Sedalu Natas. Ki dalang carita saking Tegal. Jan. Disipe mawon nggih. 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 Nggih pokoke pitados. Pun Nggih. kulino. Nggih. Kalanjeng.
disengi maring ewe, disengi maring ewe. Ibu dapur ke. Tambah gayeng. Ibu tukang ubah-ubah. Iya, Ibu dapur tukang sulit-sulit. Jogetnya nang arep pawon. Nang arep pawon. Iya. Ya pancen gelem sih. ngene. Apa urung rampung golek liwat? Sing gadah hajat. Oh iya, Pak RT. Pak RT. Monggo. Ente monggo. Mriki, Pak. Pak RT monggo. Pundi niki piyayine pundi? Derek beksan, Sing derek pundi joget. piyayine? Niki sing Oh, agung. niku. Batik lengan panjang nggih, Pak. Nggih. Nggih. Pak RT. Ayo Pak, monggo. Ayo Mas, dicak mawon. Niki mike mboten dugi Pak sinten niki pangapunten? Ayo Pak Devi. Dicak. Pak RT, monggo. Lah. Engkang kagungan hajat ya. Monggo Pak kula pun mriki niki lho. Nggih. Leres Pak ingkang prau kagungan mriki hajat. saking lo gending kula mriki. Oh, Ya, ora nang dalan. saya ditolak mentah-mentah. Oh, ditolak saya. Ngapunten Mbak iki. Estu Pak Iya. niki mboten ngajo Mangke nggih, mangke Pak. saestu. Oh, nggih. Nggih. Aman tentrem. Ibu dapur. Pripun, Bu? Goyang dong, masa jogetnya nang arep Kok pawon. dipinangani lho. Yang panas banget nyong niki dah. Mulane metu. Silar silir ning pantelo gending. Pancen subur makmur ning tanah Jawi. Rimpah Jan, Para gelem ibu metu penari kaya. latar. penari latar temenan. Penari kayak latar nang temenan buri. gitu. Oleh joget buket banget ngasih kutul ngisor ya. Bener kowe. Ibu kaya siapa kaya? Ibu kaya lah boleh joget kutul ngisor ya. Sayang, ini sayang banget yakin. Kayaknya golek Jogetnya golek nang jero. ngulik jangan karo kayak gitu. Dari gelis dadi ya. Ibu siapa ya? Ibu? Ibu Wari ya. Jogetnya kayak gitu. Ibu Wari. Iya. Sudah gane. Mau pergi ya. Tenang Pak. Oh iya. Iya. Iya, iya. Sudah gane. Ayo Mas. Aman tentrem